saumpama kapan bayangku bisa gagang lintang rangkelintang rembulan aku sabar kuatir lamun sabar makaring marang harakan sangar kalangan mau mama tangga tumiti sing tirta anggena lesi longka-longka ketika. Tepuk tangan untuk Deniken Salindri Bolo. Iya. Selamat malam wilujeng dalu, good night to Deniken Salindri. Selamat malam. Kok suarane serak bintang? Iya, kan aku Apalagi sakit? sakit, Oh. butuh obat. Wah, iki. Kamu Lah, bisa ngobati nggak? apa? Kamu bisa ngobati nggak? Batukmu, bindengmu. Iya, Piye obatnya piye? dicutruk. Napas buatan loh. Ora no. Ora, Biasanya nek cah cilik ngono kae nek bindeng utawa pilek iki biasane mbek Wong tuane. wong tuane dicucuk ngono lho Mas. Masuk dalam kok nyucuk embel. Ndak kamu sayang nggak mbek aku? Ya udah kalau kamu nggak mau Mas Badar aja. Hei! Aja memang ini kene dapuk kiai. Dadi bagian doa meneh kene. Doa kok gunungane mubeng-mubeng itu ngopo. Ya, malam ini kita ketemu di alun-alun Nganjuk. Iya. Kita tahun 2022 kalau nggak salah kita juga ketemu di alun-alun Nganjuk, Iya. Hari Bayangkara, Hari Koperasi. Ini kita ketemu lagi di alun-alun Nganjuk dalam rangka hari jadi Kabupaten Nganjuk ke 1087. Gimana? Mati Mike. Oh wes. Udah. Iya. Ya kita doakan buat warga Nganjuk. Ya. Semoga semakin sejahtera. Amin. Semakin sehat semuanya. Amin. Semoga semakin lancar rezekinya. Amin. Bisa nanggap Mas Akbar dewe-dewe. Amin. Akbar tok tapi. Lah nikahnya dijak ora? Ora. Lah nyapa? Hah? Lah nyapa ora dijak? Ini kan sakit. Oh, ya kok nek wis sehat. Nah, Iya. Ken ini tadi baru pentas kemana apa dari rumah atau dari Ini pentas? tadi siang tadi aku di Blitar. Di Blitar. Terus habis itu bablas ke Madiun. Madiun. Terus langsung ke sini. Oh, ke sini. Iki bot-bote ngeboti Kabupaten Nganjuk. Peti sampean dong. Oh. Lek Akbar na ya ora tak tekani iki mau. Nek rabar lu nglarane omah ya. Jane. Oh, gandeng ya wis ya. Tapi aku ya berpesan untuk Deniken Salindri. Kenapa? Nama yang semakin menaik harus jangan lupa dijaga kesehatannya, makan teratur, istirahat cukup. Itu perlu, ya toh. Aja mergo anu kok lali mangan, keri mangan, mangane telat terus ora maem. Ini tadi no aku no belum makan seharian loh Mas. Lho ngono kuwi kan aku ya ning rasaku kan ya malah bingung to. Aduh Deniken iki kok iso tampile iso totalitas maksimal poga. Lah kamu tadi nggak mengelekkan aku. Lah iki mengelekane basa endi ya, Rok? Kan biasanya kan kamu mengelekkan toh. Piye nek ngelingne? Yang udah makan gitu. Kok tadi ndak? Oh, tadi masih fokus ya, fokus sama wayangnya ya. Iya, tadi masih Gladi bersih ya gladi tadi. bersih. Sampai lupa sama aku ya. Yo enggak lupa, kan ketemuannya kalau di panggung kan lebih match gitu loh Deniken. Oh, gitu ya. Ya maaf kalau tidak bisa mengelekkan kamu. Iya toh, nggak apa-apa. mengelekkan Tadi yang mengelekkan aku udah banyak sih. Tapi kalau bukan kamu aku ya nggak mau makan gitu loh. Nggak tahu sih gue tuh kenapa sih kayak gitu sih gue lu mah. Nggak mau. Nek ra karo aku mosok ora maem, ya kudu maem tetep ora ora nafsu. Dek kene no ning grup Asta Pratana nek sing taksir len Mas. Sapa lho? Siapa ya? Lek Mas Faris ora. Sapa? Mas Badar ae. Lah nyapa Mas Badar, Mas Badar. Lho tansaya ganteng lho suwi-suwi kira Mas aku. Ya ora ke umure wis tuwa ke. Lah tapi kan rong rabi. Ala rong rabi ke ya bener rong rabi, tapi ya wis ibarate anu Ya wis ra iso entuk adike entuk mase ae. Hei!
Karo mas aku ya aja. Kae wis anu kok, wis ana calone ya. Sopo? Yo mbok sapa wis ana calone. Oh, to Mas batalno lho, Mas. Wis ana. Batalno. Wis aja ngetek kok tekon terus. Mas aku ken saliman karo aku rong saliman karo aku ya ampun. Belum yo kesini dong. Mosok aku ning ngisor to. Lah ngono lho, heeh. Ya kamu nggak mau ndek ngisor, kamu mau di atas. Maksudnya iki salaman. Ya wis kamu di atas, aku tak ning ngisor. Ya padha sejajar Mas Teh. Sejajar. Kamu tadi mendem ya? Ora ngamur. Kok ampunya brang-brang? Oh, kamu ngentut ya? Ora. Oh, berarti aku. Wis ngawur salaman sih. Aduh. Luar biasa. Kamu tadi cawik toh? Cawik to ngamut ya. Kok bau pesing tangane? Anu, enggak tahu tadi Bang. Habis nyongo tadi. Anu, ini lihat tuh penonton penonton tumplek-blek di sini masyarakat Nganjuk. Alhamdulillah. Ini bukan hanya Nganjuk yang menonton. Tadi kowe nyapa to ndemek jarikku. Iki lo ngelapi umbel lho, Mas. Wis ngelapi umbel ning jarike dalang kok ndemek roh jarik kuwi kudu piye ngono maksud aku. Lah jarik kita lo sama. Ora iki ora bedono kok ya. Oh iki lek kunukane kan ta? Iya ta? Iya ta? Iya ya, iya, heeh. Ora titen aku, Dik, ora titen. Kamu ngomong apa tadi? Sing ndi? Mbah, lagi mau tas ngomong apa? Ini masyarakat yang hadir di sini bukan hanya masyarakat Nganjuk, tapi di luar Nganjuk. Iya, tumplek-plek, ada yang dari Semarang, ada yang dari Magetan, ada yang dari mana-mana loh Mas Anggite. Toh ini tadi ya, YouTube-nya Asta Brata itu penontonnya ada berapa kamu tahu? Berapa? Aku tidak lihat YouTube. Banyak. Ada berapa? Gak tahu kamu. Gak tahu. Masa aku kok malah ada 20.000 lebih. Wah, 20.000 lebih pasang. Iya, nek aku aku ya, Mbok. Malah gayamu. Oh, tak ngene tok kok au luar biasa. Iya, aku kemarin tuh pas Mas Akbar ndalang itu, aku ki ndelok pas karo Abah Kirun. Oh, di SMP 5. Abah Kirun ki nyebut jenengku nyapa to kok sampean kok langsung ngeprak wayang iki. Piye nyebut jeneng piye to? Oh, nekokne didikan ngono to. Ya kan orangnya nggak ada gitu loh. Maksudnya orangnya nggak ada kok disebut-sebut gitu maksudnya. Malah kamu aslinya menjaga perasaannya siapa itu toh? Enggak. Dan lainnya toh. Enggak kok mesti ngono kuwi enggak ya, Dek. Enggak. Ya kan maksudnya sampean tidak di posisi SMP 5 gitu loh. Kalau ada sampean enggak apa-apa. Wah, luar biasa. Yo saiki ini tadi ada Bapak Bupati. Raine dalang dipuluk iki Mas. Ada nih gorengan. Apa matur apa arepan? Iya, buat Bapak Bupati Sugeng Rawo, Sugeng midhangetaken, Sugeng apa Mas? Sugeng Mirsani. Sugeng Mirsani ya ta. Bapak Bupati ini penggemar Agni Lovers. Waduh, sok apa kuwi? Agni kuwi singkatan apa kuwi? Agni singkatan apa? Maksudnya masyarakat kan nggak ada yang tak masih banyak yang Agni ki aku Niken. Oh. Singkatannya. Oh. Akhirnya Akbar ini ya gitu. Oh, Agni ki apa? Agni ki Akbar Niken. Oh, Akbar Niken. Pak Bupati. Oh, Pak iya. Srihandoko. Dan ini nanti ya Thomas. Apa? Wong-wong ki dorene kabeh ki mengharapkan kita duet. Oke, siap. Tapi duetnya kok ya Mas lek wis wayangane kukut. Lah aja saiki tok. Lah duet wong ngresik-resik alun-alun kok piye. Ora aku duet. Ini tadi sudah ada banyak buket loh Mas. Oh, buket. Aja kamu kok empuk sekali toh? Empuk toh. Suwirang ini toh. Bukete. Lah iki lho buket. Aku iki berpentas mesti untuk buket. Apa kuwi? Ngene. Apa kuwi? Bawa sini Mas Heru. Wah, kuwi akeh ramblo kuwi. Itulah semua lo buat aku. Iya, percaya. Nah, ini Dunhill ini punyaku ini. Betul. Rokok yo nggunaku no.
punyaku ini. Ah, iki lho, hari jadi Nganjuk ini banyak yang Ini membawakan- salam gemati dari via WA ANBC. Ya, iki lho, hari jadi Nganjuk disponsori boneka iki lho. Wes Ya, ini oke banget ki. Heeh. Weh. Lah ini buat aku ini yang 50-an ini. Kamu Iya. kan udah banyak uang toh. Anggur duit yang ngedek ya. Ya ben ngetek kok duit gak penting gak ngetek wong lanang. Iya, ya. Ya ini dari So diembruk nek kene kabeh wis. Heeh. apa? Iya, gini Oh bocor. dari siapa gitu tok lo Mas. Ya, ini dari Hong Kong. Bunda Ini dari Hong Kong, Bunda dari Susi. Bunda Susi Tuh, podo. juga. Miskin kok mending tau dijejer-jejer dadekne wayang. Heeh, ngono wae kok. Nah, udah banyak sekali ini. Oke, terima kasih untuk yang telah mengirimkan buket. Semoga Ya. dapat balasan. Oke. Ya, amin. Ini sebelum menaikkan bintang tamu yang satunya, Mas Kopet, Mas Dodo. Oh, ada bintang tamu. Oh, ada pelawaknya. Oh, ada enggak. pelawaknya. Enggak ketok lo enggak rayu matanya aku. Lah belum naik kok Iya. Tadi kan ada yang permintaan katanya sampean kita duet dulu. Oh, gitu. Oh, mau duet dulu. Iya, duet dulunya di depan. Oh, dengaran sih. Nyapa kok dengaran. Duet Iya. apa? Ini tadi ada krunya Mayangkara juga hadir loh, Mas. Iya, siapa? Krunya semua, kru Mayangkara juga hadir. Jadi di sini tuh ada Mayangkara VS Astabrata. Mana wayang? Di situ. Lambeku pada di WC. Upek-upek. Ayo. Apa ya? Penak-penak wae, yo. Apa aja? Ya. Ya, oke. Dimu terusno, Mas. Oke. Heeh. Andene yo anek ceblok yo gocelan aku. Oke, kita untuk pembukaan duet dulu. Oke, Dek? Oke. Siap. Monggo, Mas Mendang digarap. Nanti kalau udah bait kedua maju. Oh, gitu. Iya, ini kita meratani dulu yang di sebelah sana soalnya banyak di sebelah sini banyak kersane ketinggal kabeh. Mas Karis, aku cepotno ki, Mas. Miku, Mas. Kenapa kok kamu nggak ngongkon aku? Mbok tali paten. Mbok tekek aku. Ini miku tolong dipegangkan dong. Mas. Loh, Mas Karis. Ini kene kon mudari bu winter. Ish. Ya. Ya. Oke. Ya. Yuk. Untuk pembukaan Mukadimah Limbuan. Monggo Mas Arya. Ya. Oke. Bayo penontonnya. Ya. Yo. Tekone. Dewa Tresna untuk masyarakat Kabupaten Nganjuk. Gendong no. Gendong aku. Menyapa masyarakat Nganjuk. Tresna nanging lara-lara ati iki sayang ora komat mas apa kudune Aduh sayang, aku cinta padamu. Ora ngira yen wis kasep tekaku. Jebul kowe wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene dadine. sing Asik. duwe sik kae sapa ya sing duwe sik kae sapa ya Mbok. Hey. mana janji
Yo kembali Gendong. yo, kembali. Gendong ukur kene kok Sampai kon gendong. dhuwur. Oh iya, ayo bareng bareng. Gendong kuwi lho jare Gendong aku jek dalang sewengi ya mengko. Ayo bareng yo. Abang masak bare sak biteng kok kon gendong gajah. Sidane. Heeh. Sikil kamu pliket bintang enggak? Mas Faris tolong dong bersihin. Oke. Lewat sini. Mm. Rambut kang dadi lamunan. Sampun jekar saking sasana pawiwahan sirat mojo temanten kekalih. Kita jadi mantan, Mas. Cepet, Mas. Ayo MC. Ayo. Sampun kawis tinggal Iki. temanten putri ingkang Ayu Sulistya Warni. Wah, iki. Temanten kakung sajaipun kadosta carang ingkang Ngenyek. Oh padake carang aku. wis kuru ngono to. Heeh. Kados Raden Janaka. Janaka. Kanthi pangajak mugi temanten sarimbit dadi Kok temanten. benek musik to? Lah piye dikei asil oleh apa piye? Mosok manten asul oleh lho. Lah pantesen apa? Anu musik no. Heeh, musik. Indo Nganten koclok. Nganten kok pindho Ayo. Ayo maka anu nung ning nung ning. Wah, iki. ya. Ada di peri. Anu kok gak enek tragedi ngidek telek. Lho kok idak ndok kok telek piye to? Iki dadi apa perias? Perias. Oke, lagi. Aku kan dadi Panggih no. Panggih. Aku kan mbak ini kan di salon to. Hah? Oh, aku ning kono. Wedding. priase anu Sintan Jenking ya. Wedding. Mbak ini kan kok kene Mas Akbar kok kono. Temu manten. Aku Monggo. Kanthi ungilipun kodhok ngorek. Sopo Anu cekar ki kaki bawah. latihan ya Mas ya. Iya, latihan. Kurang seminggu hari H kita Iya. menikah. Umpamane maksudnya. Karek kono. Ya aku piye ki? Wus dumugi wahyane mangsa kala. Dumawahing kodrat pingundi wahyune ilahi. Ngantem beras kuning aja sampai kalah. Iya. Gua ndak kalah karo wong itu. Saya caket lampahipun temanten sarimbi. Hage badhe nglampahi panggihipun Sri penganten. Ning gemplang apa, Mas? Ning gemplang apa? Temanten kakung. Beras. Ngantem beras kuning. Mantep beras kuning. Temanten kakung ndodok sungkem marang temanten putri. Dul. Walek sing sungkem ki wedok. Ora. Sungkeme sing wedok. Manut apa ora aku ndobel lho iki. Iki piye manut apa ora? Manut mawon. Anu iki ning nganten modern. Manten kucluk. Lho iya ngono dadi sing lanang sing Iki mau wis sawat-sawatan urung ta? urung. Urung. Urung sawat-sawatan Kok sawat gendeng. Lho kok sawat gendeng ya. Terus iki piye manut kowe? Temanten putri. Syukuripun dipun wijiki kaliyan temanten kakung. Urung ngidak kok iso dijiki ki. Sasampunipun nglampahi pidakan Heeh. tigan. Anu ndoke idake lho. Lho Idake. ndoke didaki piye to? Ndoke idake. Tes. Mosok ora tau ngerti nganten. Kok ngaleh? Lah jeneng idak ndok. Oh iya sampean dalang kok ya Mas. Heeh. Lungguh Mas tak genteni. Kok malah galak? Malah iki no mantanku malean. Ora apa-apa lemu ki penak ra sambut kono kasur nglegar Temanten turun. Kamu gak mau Sarimbi. jadi mantan mbak aku to, Mas? Loh, iki piye posisine? Tawakili ya. Oh, wakili ya. Oh, Teman- mudah cetokan ora. Tok men dadi akbar. Iya, iya. Iya. Muga-muga seteruse ya. Ya. Terus. Temanten kakung sampun kawis tinggal melarat. Mboten gadah napa-napa. Ki mantene dok mripate pite ki? Temanten sami simpangan. Kawis tinggal kados dam truk. Gak petuk, gak petuk. Gak petuk. Kudune piye? Petuk. Petuk. Blok goblok. Ngono nanggap MC. Biasa to, ganjing sikilmu. Tapi sing rabi paski piye? Temanten kakung saha putri menika riyen dados paskibraka. Panggihipun Sri penganten kekalih sungkem le. Mas kan suami istri, hormat, rek. selesai. Tegak,
Temanten putri dan putra, hadap ke depan, gerak. Mana matamu? Matamu dewe. Sing kaya Mas Gibran mana? Ini mataku. Ini mataku. Mana matamu? Ini mataku. Satu-satu. Ini matanya mana? Ini mataku. Kok kayak sentolop toh? Mataku. Ya, ya. Mana matamu? Ini mataku. Mana matamu? Ini mataku. Mana? Golek kesempatan MC geragas. Lah aku anggitku ora bendino. Iki lho sapan malam pertamane kok. Malam pertama siapa? Malam pertama tak genteni aku. Hei! Piye to ki manten gota gede bareng penake kono iki. Kok kowe gak kuat? Oh. Ah. Kene wis nganggo jamu tetes kok. Ayo bare mumpung urung ya. Iki lho musik ijek kok. Ora. Siget sawetawis menika wancinipun temanten. Lungguh kursi. Nggih, Kursi wonten ing dadi kursi. Kursi. Kursi dampar kencana kene kursi. Dampare manten, kursi manten. Wah, borongan piro to ya. Lah ngono. Nah, ngono jadi profesional. Nah. Iki jenenge romantis totalitas maksimal ngono kuwi. Hei! Kok kursi kurang ajar. Hei, kursi. Kamu kenapa? Terjungkal. Walah. Kok tak rokok rono tang. Anu ngadeg dhewe, Nduk, ben aman. wis ya, bar ya mantan. Wis bar ya, Pak. Duduk dene kan. Iya. Wis manten ki manten cara adat di ki monggo. Alah niki tok-tokan mboten tenan kok. Ngoten kok nesu-nesu mboten apa. Tapi mau tenan gelem ndi? Gelem. Lah yo games kok. Sapi ya kok ya. Yo, nanjakne sithik. Salat Sinten? sinten Mas? Tak goleke sing sak babak sak musuh. Mbak Denko. Mbak. Yo. Oke. Meneng sempat ora to? Kita sambut Denko. Hey hey. Hey hey. Disapa. Heeh, kuwi lho. Tak golekne musuh neh, heeh. Ah, lek mang Mbak Niken wis enek pasangane. Iki digolekno pasangan awakmu. Disapa Mas Komet. Heeh, ditakoki men, ditakoki. Mbak Nyen Sewu jenengan uang. Lho. Paring asma sinten? Paring asma sinten, Mbak? Aku. Nggih, nggih. Hah? Sampean paring asma sinten? Aku mau Nggih. numpak mobil. Ah, Oh. modar kowe. Rene numpak mobil. Oke. Tuh. Awale ngono, berikutnya engko pas. Ngaturke napa menika hari jadi Kota Nganjuk yang ke 1087. Mbak sinten, Mbak? Aku. Nggih. Wis mangan. Oh, modar nggih kowe. syukur, nggih. Tuh, rene to, rene. Kowe iki lem nakoki kurang halus, ngaliyo. Iki parah tuh iki. Nyuwun sewu diajeng. Dalam kamar. Penak ngene lho, Mak. Penak kowe ngono lho. Terus cangkemmu konslet wae. Nyuwun sewu, paring asma sinten nggih Oh, diajeng? kula niku Deni lho, Oh, Mas. nggih, Mbak Deni nggih. Heeh. Di dalam saking pundi, Mbak Deni? Saking guyangan. Hei! Wah, iki milik umum iki. Loh, Wah. jenengan kok ngertos to, Mas? Aku ping pindho rono kecelik terus. Loh, sing gawa tapi ijo kae, Mas. Gowo kalau garangan gurimu lho. Antara bakul topi kok. Ha, takoki penak ngono to, Met. Wah, Wis sing kira- halus to, basamu sing halus. Mbak 250 purun. Apa kowe? Anu saking pundi, Mbak? Pidalem saking pundi? Moh, Mbak, mau ya Moh. apa? Aku gak tau apa-apa iki. Jenengan daleme pundi ngaten lho? moh aku moh. Oke. Moh. Lho, mau kok oke piye to Mau iki? oke lho. Wis gak nyambung ki bolot wedok kita ya. Nyuwun sewu diajeng wau. Nggih dalem-dalem, Mas. Dugi mriki wau jam pinten panjenengan? Ya Allah, kula niki mau jam 3 sampun JR wonten mriki lho, Mas. berarti jenengan disitu Kahanane saged. menika rame sanget ya Laras, Allah. piyayi mriki lu ngeten iki leten napa piyayi ingkang Remen budaya? sanget nggih, Mas. Remen sanget nggih, Mas. Wah, Nyambung lho dijak omong ya nyambung. nyambung ngono. Tapi kok iso gemesno Iya ya ngono? kok aneh karo kono nyambung. Aul ini gue. Wane ya. Hah? Wis sing ahli ya. Wane henyi wa. Henya. Oh ya. No ha. Kok
Wah, oh, Opo? Lah ngene malah medhi wong. Bareng ngomong ngono malah sambung. Lah nggih, sambung apa padha kocloke. Yo Banyuwanginan yo. Banyuwangi. Apa wis? Manut, Bebas. penting Banyuwangi. Bebas. Penting Banyuwangi. Yuk, gerak sakan. Oke. Lek Mbak Yu sing nyanyi keras niki mesti. Oh, keras. Keras. Sudah siap? Oh, Ya, sudah. go sudah siap? Sudah siap apa belum? Mbak Yu, sampean biyen apa supporter bal-balan? Kuli. Oh, kuli piye? Kita bungkuk ngono lho. Gaduh terang. Makasih. Yuk. Padha padha. Kerasakan. Ya yuk terus.
to Mbak, tepuk tangane merupakan suatu kebahagiaan ngono lho, ngagumi jenengan ngono. Kok malah Mas Komet Mas Dodok iki Nggih, kok nggih. ono titipan ya Oh, nggih. kuwi selain hari jadi nganjuk. Nggih. Wingi uga memperingati Hari Bumi dan Hari Air. Oh, Hari Ono Bumi titipan dan saka juga. Dinas PUPR. Oh, nggih. Ya, wis rencana para-para pejabat para nayakaning praja nek ing Nggih. Kalaten Nganjuk Nggih. akan menanam tumbuhan tanaman di Semantok. Oh, menjaga kelestarian bumi leres, kita. leres. Lek bumine ijo insyaallah napa menika air juga nanti melimpah ruah nggih Pak. Soalnya Amin. sebagai resapan air kan tumbuhan. Selain itu juga sebagai paru-parunya dunia. ya, gitu. leres. Mas Komet Mas Dodok ndonga napa di hari jadi Kabupaten Nganjuk niki monggo. Inggih, mugi-mugi di hari jadi Kabupaten Nganjuk menika Nggih. Nganjuk tansah maju, Amin. Nganjuk tansah berjaya, tansah Amin. kuncoro, saged sinergi antara atasan dan juga bawahan, pimpin pemerintahannya selalu amanah untuk rakyat. Amin. Mas Komet. Nggih sami. Dulu, kok kayak duwe omongan belas. Nggih, pokoke mugi-mugi masyarakatipun Ah. ayem tentrem kathah rezeki lah nggih. Amin. ngoten. Amin. nggih. Amin. Aku tak nutup relakan ya. Nggih, Besok kalau malam kita semangat. ketemu lagi. Nggih, Siap. Nggih. Yo, cawe sesaji Brojo Denta Brojo Musik tutuk lakone. Wah ya. Yuk, ya.